dosen-dosen isi Surakarta bayu akeh sing monitor karo awake dhewe terus nganti apal iki. Ha iya. Pak Waluyo dan kawan-kawan sembah nuwun. Nggih. Kunci surga ya. Miftahul Jannah. Monggo dipun aturaken mugi-mugi sedaya para warga masyarakat grogol antuwa barokah. Amin. Yuk. Manungsa becik padha elinga urip ning donya uripe mung para mula padha sukema ring Gusti Kang Maha Kuwasa anut piwulang suci sarta agama. Semu bangrang haruna katinetraning uga rapuh sabdaning